Koper kulon. Selamat penghabisan lebaran. Lumpuk piro duite nek nyawani para sedulur? Wis 1 juta. 1 juta. Kok yo ora apa-apa mending lho, Dik. Heeh. Awake dhewe pos. Wis gadang ora?
Wong gregetne kowe iki. Awake dhewe iki manut alur. Oh niki nggih. Lho, manut alur. Ibarat iki masyarakat Coban. Iki mencetak jadi lak baru-baru. Mas iki oris kok kira mik kirae. Awake dhewe ning masyarakat Coban iki wis gaene rene. Iya, awake dhewe ngetan kono. Iki mau ning kene ning Darme Bose. Jagal Pak Jagal niku. Gendal Bos. Kelihatan ya. Nggih. Konsumen sangene. Pondok Idul Fitri. Niki nggih. Nggih Pak, tambah lemu panjenengan. Dikae kurus saiki lemu. Awake dhewe iki kene lho. Sapa to sing ora kenal Bose? Iya. Wong iki ora kaya Bose lho. Mencintai reok. Lek ora cinta apa mungkin masyarakat ini ditekani reok. Lho, ora ngono. Masyarakat kene Bose nekane warga masyarakate arep guyub rukun, bola reoke komplit. Nekane jadil bintang-bintang kaya ngene. Iya, tapi siji mesti ra keri bom-bom iki. Bom-bom apa siji ra keri? Jadil tak bom tetep digowo iki. Lho, iki jenenge jagal. Kok iso jagal iki lek jagal iki ibarat iki sapi putih. Heeh. Bapak-bapak ibu-ibu, ibarat iki sapi putih. Ayu-ayu Brahman. Lah, lek niki sale sapi. Lah apa? Durung. Kowe aja menyek bapak masih iki tekane bintang tahu cantik-cantik ini. Ya sing penting kan guyub rukun. Iya, guyub rukun. Aku yo ora maido Dik. Warga masyarakat Coban lek duwe tontonan apa reokan gajah penontonnya walaupun hujan. Tepuk tangan semua. Wes ora umum. Perlu diapresiasi. Iya. Tapi aku harus takon. Takon apa? Sampeyan kan ngumpul ini karo dene arep betul duit-duit wogak ngono lho. Lho, sing jelas sampeyan mbane iki penghasilannya kalah karo cah cilik-cilik. Lah kok iso? Lek wong ibu-ibu sejarah nggawa gawan, bocah-bocah sejarah nggawa penghasilan. Contone le. Kok kuwi? Tuh, nang ngono.
Tunggu tas sih. Jenengmu sapa? Apa Yupi? Jenenge sapa? Ilmi. Kamu kelas berapa? Penghasilan lebaran berapa? 3. Berapa? 3 juta. Tadi yo sate opo. Kita kasih yo. Ada dia kowe. Iki. Bocah putih duwe sopan. Rene. Anake Pak Heri kan ya. Nek anu do sobo kali. Celeng. Cek ini. Rene. Yo. Iki namanya siapa? Namanya Victor. apa? Victor. Victor ya. Apik jeneng. Kamu Rek, rumahmu mana? Tekono, Dek. Rumahnya mana? Koper kulon. Selamat penghasilan lebaran. Lumpuk piro duite nek nyawani para sedulur? Mas 1 juta. 1 juta. Kok biar apa-apa mending lho, Dek. Heeh. Awake dhewe pos. Wis iso gadang ora? Iso barang ora? Iso. Wis iso. Biasanya wong ireng iki pinter ganong lho. Kowe nek ra iso Ah. karo bos-bos. Bos-bos. Ayo, tunggu. Daftar. Go. Ayo, tunggu. Daftar. Thank you.